Nah, niki nggih Pak. Nek Nggih. semutan mriki, Nggih. niki Pak. Iki ambilnya ini Pak. Lah ini apa ini? Di Nggih, tinggal sekat cakete garis niku. Nggih, niki pokoke. Nah niki. Nah, niki lho. Ini niki tok. Nah niki. Antara ini. Nah, iki. Apa iki lho Pak. Niki ning nek jenengan ra patok niki. Nek sing wangku tenan nggih mriki krak-krak ngoten Pak. Nggih. Kunjuk sok sebutan karena ada pengendapan darah. Nah, ini nek pun ngeten niki pun lentur Pak. Ini nek tak terus kimlih jenengan jarme rada dangu tadi. Ah, nggih kok. Masuk berang-berang dino niku. Nggih. Ini bukan Awon, terapi, awon. ini bukan terapi Pak. Nah, nonton sok ngeten iki mboten. Nggih men wah lor tenan, Pak. Nggih. Ya Allah. Kaya disilat nggih. Nggih kok diris kan. Nggih. Saderenge nglajengaken mriksani video saklajengipun kula aturi kapurih nutun tombol subscribe supados boten ketinggalan video saklajengipun. Kagem kemanfaatan video menika ampun kesupen like, komen, share lan subscribe supados channel niki waget berkembang lan bermanfaat. Mugi panjenengan sedaya pinaringan sehat bagas kasarasan. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Nih guys, nih guru saya yang mengajari pijet guru saya nih. Namanya Pak Eliman. Nggih, Eli aman. Nah, Eli itu aman. Dulu ini Betul. guru saya ini guru tunanetra, pensiunan guru tunanetra Kabupaten Temanggung. Saya sudah pensiun dulu di Kampung Bodan Desa Rejosari, sekarang pindah di Jeporo. Saudara-saudara saya yang di Jeporo, kalau badannya pegel-pegel, sakit apa saja nih. Ini dengan Ini. Pak Gianto. Pak Eliman yang di Jeporo. Kalau tempat saya di Dusun Kebon Rejo, ada Rejo, Desa Rejosari, Kecamatan Pusat, Kabupaten Temanggung. Iya. Tempat lagi makasih dek. Pacar loro Pak. Ning mari ketagihan. Pijet urat. Nah, pijet urat kok Iya, gitu. aduh, Iya, gitu. dipijet niku loro ning mari ketagihan. Sesudah dipijet, wah badannya mantap guys. Aduh. Aduh. Satu kecamatan Sama print lah. surat Oke. itu hanya 2. Kalau mau pijit otot itu pada Pak Gianto. Aduh ya Allah. Rumahnya Berco. Ya. Desa Rejosari ya, Pak. Nggih, sesariannya 2. Pak Gianto sama Eli, tapi Sekarang duduk. sekarang sudah sering di Jepara. Di Panana pun di, Pak. Cepogo Mbayang. Membayar. Nah, ini belum Pak, kurang ya. Aduh. Ya Allah. Ya Allah. Aduh. Awal Pak. Aduh. Ya Allah. Itu kalau pijat begini Pak, Aduh. tapi kalau gini namanya ngelus-elus Pak. Oh, Pak. Ini ngeten Aduh. ngelus-elus Pak. Oh, Tapi Pak. kalau pijat itu ya ini Pak, namanya pijat. Oke, amin. Kon rasang lah lagi. Aduh. Bulan itu pilek, Pak. Ini wis seminggu lebih. Lah itu Pak, kalau flu itu ini Pak. Rongganya ini. Oke. Nah, ini kilo. Nek mak plong. Oh. Mboten mangke mak plong Pak. Yang selang-selangnya kan Iki lho. kempol niku. Iki nggih. Oh. Gede. Selang-selangnya paha ya. Nah, Rasanya paha ya. nggih. Ini lho. Nah, ini lekokan iki lho. Pak, nah itu tenan Pak itu yang lumak ke lemak ini kulo Pak. Yang seketong. Ndak kolesterol, Pak.
Kolesterolnya tinggi karena lemaknya tinggi ya kolesterolnya ya tinggi, Tinggi, Pak. ya. Loron ya Pak. Aduh ya. Ya. Pancen loro, pancen loro. Mate otot kaku nek mboten dilenturke, ha kene ku. Malah entek-enteke duit Pak nek. Jelas. Kaset. Sewu. Sepaneng Pak. Bapak nang mek napa ngeten napa Nggih. mboten? Ngoten niku. Nggih. Ini Bapak terlalu tegang ya. Nggih, betul. Di redakan ya Pak Nggih. pikirannya. Nggih. Komen ini kayak nah. Ini Bapak mesti mumetin Wow. Aduh. Ya Allah. Wile. Alah, kaya teh pasire wong iki. Kok ngeten pripun? Aduh. Aduh. Aduh, loro. Ini kula sing Ya Allah. Aduh, loro Pak. Alun-alun ya Pak. Dalon nggih. mungkin awon itu. Ini paling awon iki. Ya Allah. Oh nek mboten dialke jarame Palang dina Pak. Wih. Nah, mungkin garap nopo to Pak nonton kaya ngeten. Ah, kesel lho Pak. Wirawiri-wirane iku lho. Mboten kan mungkin sapi. Mboten sami meratakne mboten saking. Nggih. Ningo, Ake nilai ini wah dot keramaan tikus. ini kok kan gusai. Pak, Napa? ini kok Mas Bayu kan gusai. Pane kaya ora wani nang sawah dhewe. Nggih. Iki lho Pak. Nah iki. Nah iki lho. Ning lorone jan loro tenan. Iki kaya wonten pasire kok Pak ping mriki kertas-kertas. Bapak sak presani mriki kertas-kertas. Nggih. Lha napa Pak kuwaten cekel ngoten lho, niku kan otote kaku niku perlu dilunturke. Nah, niki nggih Pak. Nek Nggih. semutan mriki, Nggih. niki to Pak. Iki ambilnya ini Pak. Lah ini apa ini? Di Nggih, tinggal cekat cakate garis niku. Nggih, niki pokoke. Nah niki. Nah niki lho. Nggih, ning niki tok. Nah niki. Antara ini. Nah, iki. Apa Nggih. iki lho Pak. Niki ning nek jenengan ra patok nggih. Nek sing kuanku tenan nggih mriki krak-krak ngoten Pak. Nggih. Iku njur sok sebutan. Karena ada pengendapan darah. Kan lho Pak. Nah, iki nek mbon ngeten niki mbon lentur Pak. Yen nek tak terus kimlih jenengan darme rada dangu tadi. Ah, kuwi kok masuk barang-barang dino niku. Nggih. Ini juga Awon, terapi, awon. ini juga terapi Pak. Jenengan nonton sok ngeten nih mboten? Nggih wah loro tenan Pak. Nggih. Ya Allah. Kaya disilat nggih. Nggih kok diris kan. Nggih. Aduh. Nek jenengan teh dongkelan gitu Pak. Nggih. Hanya ini Pak yang diterapi. Oh, Tadi dongke anu alun-alun awan teman. ngilen, nggih ngilen meli. Nggih. Niki mengeten iki Pak. Niki. Lah, niki nek sekerto. Kaya disilat, Pak. Nggih. Nah, ngeten iki gitu Pak. Nah, ini ngeten tok. Saking capek. Nah, Saking capeke, Pak. nggih. Ngeten saya kesel. Terapinya ning ngoten iki gua lah ya Allah ngene ae. Anu Mas nek
Tukang besit kaya kula niku sering wirawiri mriki nek ora karo diopeni awake ya malah Walah nggih. ayo kena dhewe. Memang begini, dhewe kudu karo diservis, Pak. Nah, jadi senengane nang ngene iki boten dulu, Pak. Wong jenengan atos niki. Nggih betul. Nah niki nek jenengan pun neman ngeten iki nggih. Berarti nganu Pak, sudah lanjur ngoten. Mak cepatan Pak. Oh nggih. Ini nek pijet mingaten kita jenenge pijet yang sari. Pijet nyaman nggih. Nyaman. Pijet nyaman. Aman kita nonton to Pak lepas dendam. Mboten nggih, mboten sistem penyembuhan. Nggih. Mboten lepas dendam kan mangke terakhir to Pak. Nggih. Nek kula nek upamane pijet kok langsung mungel iki ngen centong langsung dipegang centonge walah perungi iso pijet kula ngaten mau Pak. Nggih. Estu Pak. Nggih. Kula kok upane Bapak, Pak sing napa sing gerah. Oh niki centonge juan terus langsung ning mriku walah nek kula Mboten dadi, Pak. kula mboten nganggo nek niki. Oh, memang ada apa tentang tertentu. Nggih. Langsung gitu Pak. Nggih. Lentur ya kaum ben dilentur kene kok wae. Nggih cuma cetok ngono ya. Nggih. Sedang menuju ke paru-paru itu Pak. Nggih. Ora betah keri lho kadang. Wah, loro-loro keri kok. Ya ampun maju-maju. Wah, maju. Aduh. Dene Tukang beten niku nek pesen jan loro tenan wan. Yo, dene nek mijet kula ya ngawur jenengan. Ya boten aku kok nderek aturane guru. Petunjuk. Petunjuk guru ngoten. Lho Pak, lho Pak. Kula karo le ora betah keri niku. Aduh. Ya oh. Panjang loro. Nek sing mek Mas Bayu nggih jenengan mendol mawon. Saling yo dari kertas ilmu. Ah, ngerti. Panjang loro. Nah, ini kelas hidup ya Pak, ini ya Pak. Tentu Pak. Tentu Pak. Nggih. Ini kelas hidup ini. Aduh. Ya. Ya. Ini, nah ngeten niku sing tak karepe. Main loro kan. Loro ning nganu. Sok nagahi ketagihan. Nggih. Maksudnya ototnya niku memang nek ora dilenturke loro lagi betahke. Nggih. Wah niku efek sampingnya, Pak. Nggih. Ya. Nah, kalau mau tahu ini nggih Pak, Nggih. iki stop kontak nggih. Nggih. Stop kontak mriko sing saking niki nggih, Nggih. dugi mriko. Dugi gulu. Di atas Ya, ya. ototnya ini Pak. Nggih. Nek ajeng kertas nggih. Nggih. Niki otot niki saking mriki tekan mriko. Nggih. Ambilnya ini. Nggih, kendu. Nah, ambilnya ini Pak. Ya Allah. Nah, niki. Ya Allah. Ya Allah. Aduh. Coba Pak. Loro. Loro tenan kok saya. Kanten berangkat.
Memang atas lan Pak niku. Nggih. Ning loro jan loro. Aduh, keren Pak, kurang sithik niki. Padahal niki sing emek sak pabrik nggih Pak nggih. Nggih. Nek ora sak pabrik dipun. Ngawur kan. Ya niki Pak, niki lah niki. Wih. Bisa kok ngene iki aktivitas apa toh Pak? Ini kok. Ih, Saya Pak. nggih. Wira-wiri ngono Pak. Setengah plong toh Pak? Nggih. Ilenge setengah plong toh? Nggih tengah pulau. Setengah nih. Mantap sedulur-sedulur nih. Guru saya mijet seperti saya. Nah, Pak. kalau pas man. Lo kalau mesti tema sama dom meriang lo ngaruh kang Sinten? tema ngali. Wah, do flu kayak nih kan. Kesawan. Ngarep Mbah Guru rek rene lho. Ning anu temali, Nggih. ning kalih nganu. Pun kerep. Pun pengen tiga. Ndek dereng kertas nggih. Nek nganu nggih. Nek sing pun kertas nggih. Ono tukang servis. Tukang servis nak tau di servis ki apa, Bro? Kendung. Lagi paling Pak. Pak Ki dengan aku kangen kali ini lho. Iya betul. Nggih. Kan kali ini kita. Lain nonton kangen kali ini kita. Nek surat-surat kok Pak. Jelas. No. Ampun tempat ke. Tempat ke barang. Mas foto. Apa totok niku nggih karpe niku Pak. Sing dikangen iki tok. Tekok niki mau. Nggih. Alah. Lah sing kiwa sing kering sing nganu. Niki ta. Ya pun tempat ke nek sing kiwa. Sirah Pak. Jelas. Jadi Nggih. lek jembali kula ora mati. Nganune melepas dendam, Ya biasa. pelepas dendam. Lepas dendam. Oke, Nanti gak lah. yuk, ki pelepas dendam, gitu. Pelepas dendam itu ini. Namanya bisa pelepas dendam. Pelepas dendam itu pelepas dendam ini, ya. Tapi ora dendam. Ini makin ketengan tangan Pak Pasti yang Lah terus nek niku dereng kok maaf. Dereng. Diriin kok. Hampir kira wau pun tak wes-wes jenengan kate berangkang. Pengen larang ya Pak.
Mulai. Alon Pak, alon nih. Ya, kendu. Disetrom. Kendu Pak. Roto miring mengkurap sidik. Nah, ya kendu. Kendu Pak. Nah, rasiko napa to Pak niku? Lah ya Allah. Alek piye kok. Pak, niki nggih. Itu stop kontak sini, Pak. Nggih, Paham? paham. Nggih. Jadi nek rasiko pakai jenengan nganu. Enggak mati Yo. nek Kan? lek ini lho. Mboten makin nek rasiko jenengan kok ngewahi adat ngapa? Protes, ya? Protes jelas. Nah. Kulino. Ayo. Aduh. Waduh. Kau itu nyalani nek protes. Kok mulai sak pabrik, nah. Bene kok dilonglongi. Yo. Lorone Pak. Pagi. Nek talong ini ku mesti jenengan protes ayo wong ilmune pun tak bruke jenengan. Akhirnya mati lek kering to. Wah, Pak Ki kok masih punya cenggi, Pak. Nggih. Wah, bener kae. Ada kan tak servis ke gawe jantung sehat to Pak. Kula tak nika ya tak Pak Soleh. Oh, Sing cenggi wah, di rumah Pak Soleh. nggih. Sakat kok iki. Pengenan ini. Oh, Wah, kalau ini atau murah-murah. Angkan yang buang. pripun. Rabu belahan. Ini kok sing tak betote kira tuh sih, Pak. Oh, ini kan bisa dimari kan tuh. Kalau ini Sing gede. kriane itu tuh. Nggih. Krungu-krungu sing Pak Soleh ini. Sing kita. Duh. Aduh ya Allah. Ya. Oh, jenengan pusing mereka atau akeh. Rata belum dah, Pak. Dulu nih rata belum dah. Iya, betul kayak wau dah. Udah lumayan. Apa sih muni? Si muni apa? Kulo. Tak berani. Karena di sini